Mau Oh. Ngonten terus ket mau. Anu kok garet malah njaluk ding ora kok nganti dhuwit. Njaluk garet jare. Wingi aku ngerti kono ngetan ya, Pak. Ngetan ndi? Aku ning ngarep cawang kae karo Wahyu. Yahmen iki, Pak ya. Aku pas Esuk ding sadurunge luhur. Oh. Metu ngarepe cawang kae. Oh, aku ya tuku garet ning anu. Tutup. Tutup. Oh, aku nang kidul dalan kae. Gimana Pak Kas, jadi hari ini belum ngonten ya. Wingi kak nganu toh Pak, ngeliput pertanian cabai toh tadi. Apa? Ngeliput terus karo Wahyu tengok kono. Wih Pak Kas kae ngono, metu pinggir ngirek-ngirek kae. Nah, jaluk garet lho. Ini membengi kayak Wahyu membengi wisan. Itu ora upload suwe ngapa ya? Entek kuotane. Ya kuwi kok. Ya kuwi kok. Oh, nganu tetring aku. Aku lek nganu. Nek ora ki tek nganu to. Napa? Kuwi ana hak cipta kuwi. Ayo dihapus hak ciptane kok di nganu to Pak, dihapus. Klaim hak cipta to. Dihapus lagu apa dipotong kan iso. Apa dihapus kabeh wae sing anu timbang. Ayo dihapus ra apa-apa sing kena klaim to. Ana piro jajal sing kena klaim diitung. Dijajal ta ora? 2 3. Klaim kabeh? Delok. Dibisukan wae mbangane di nganu tak ganoke. Ya, dibisukan. Endi to? Sing kena klaim. Jadi kontene Pak Kasyono kena klaim hak cipta. Sepulane lagune. Lagune ya. Berat-berat pesan. Pokoke to sing ngupload Janima kae to siji. Teko pokoke Janima. Busak iku kabeh. 3. Tinggal wae ya di sing lagu sing kena klaim dibisukan apa dipotong ya. Dipotong ya ben. Sing penting ora melu. Jam tayange ben ora kena ngono. Ya. Ah, ngene iki. Dadi engko gak ilang klaim hak ciptane. Hapus lagu. Bisukan wae dibisukan. Engko wis ora kena klaim hak cipta. Oh iya. Malah mau hapus kabeh lagune ngono apa ceritane. Wingi-wingi. Oh iya karepe lu ora iso carane le kanu ta. Iya timbangane mencat-mencat kleru ndak malah. Ora ngerti carane le. Berubah-ubah. Nah, ditinjau masalah iki. Iki gelandangan kena hak cipta sing nyanyi gelandangan dadi Yudi hapus lagu. Bisukan semua. Dadi engko ora ana suarane, ora ana gambare tunggale. Ora apa-apa ta? Apa-apa. Nah, kena klaim hak cipta. Sing wis mlebu apa maksude? Siji lho. Sing wis nyetel kuwi ndak? Endi meneh keur loro apa telu apa pira? Tunggale endi? Gak nusa. Iki kuning-kuning kuwi gitu. Iki kuning nganu kuwi. Umi. Mulai Mas. Tak golekane klaim hak cipta liyane. Ayo teko nggon tulisan iki diwaca wis. Iki kena iki. Siji loro telu meneh iki 6 dadian to. Heeh, 6 kuwi paling ketoke mung kuwi. Ngisar-ngisar ana. Ono gitu. Singkong dan keju klaim hak cipta. Dari Om Lorenza Silvi Kumalasari lho, Singkong dan keju judule lagu. Klaim hak cipta dari Om Lorenza. Wah, klaim hak cipta lho, Pak. Iya kuwi. Lagu ana sing duwe ya diklaim. Lagune wong. Iki meneh 6 wingi ora mongket wingi-wingi.
Ki singkong dan kejuna Selfie Pas Kumalasari. anu kae. Pas di kota kan mari mogok. Ayo upload nggawa teteringanku aku paketan YouTube 3 dina 12.000. Oh, Dangdut iki akeh kleme. nah iya kok. Ana sing duwe kabeh dangdut ki. Nah, lagune kan ana sing duwe kabeh penciptaan. Ya mendingan sing ora dadi Klaim ya, ribet. klaim kuwi. Sesuk nek pengajuan nganu ndak ke apa Pak? Ketolak to nek pas pengajuan YouTube iki lho. Heeh. Ndak ditolak. Din perso kene din. Oh. 6 ndak golekane meneh menawa-ana. Sing hak cipta. Sing kuwi kok mau apa Ono sekolah? rono hak cipta itu kok wis. Iya. Sing kuwi wingi jane mah kaya kan lagu-lagu dangdut kae. Aman liyane nek ora ana lagu dangdut. Kok kira keri. Kayaknya Biasa rak keri nang kanca. wis aman kerek ngenteni. Diperiksa. Ngono nek sing periksa. Iya sistem. Heeh. Ya tetep dong. Komene ono ora? Oke, komene mbukane ngene lho, Pak. Endi? Oh kuwi. Lonceng dokumen oke. Ki Jiro. Kuwi agung. Ki telu ki. Teko ngono kuwi pencati jempole kuwi. Wis cukup. Iya. Oh di jempol karo iki. Rasa nulis kesuwen. Jempol ro. Gambar ati lho, gambar ati. Pomo iki jempol karo gambar ati ngene iki lho. Ana gambar. Oh, kaya daun kuwi ta ati. Wis aman. Ya. Lah wingi ngupload ngono kok upload iki 1 hari yang lalu. Ini upload tuh tethering aku iso, Pak. Datamu pateni sik terus tethering aku. Oh, iya. Mumpung Rene sik ra iso. Nek bengi tutup. udah. Wingi bingung golek konten ngasih tekan tinggal zona lah. Oh, Aduh wahyu. Weh goleki Pak nganu ke. ngene Pak Di. Ngene Pak Di. Linting. Ke. Iki sedina ngarit wing. Lho, Cengkah entek. karo kowe ra katut e. Nang linting mbak kotok wis. Mbah kodak. Mbiyen. Bagus tua. Wis muter-muter tekan pasar nek Pak Kas. Nang kandolon. Main luar. Tekan keluar. Golek apa? Duran. Ono selawe kuwi. Ketemu. Ketemu. Sak selawe iji kon bayar 100. 100. Kok murah, Pak? Nah iya manuk Wis mbok bayari. urung tak dimungkung. Pikatan kabeh. Pulutan. Kadang nek nemu sing swara uculan ya, Pak ya. Nah iya. Gre kok mulai kabeh sing sing lulut dikilat mesti ku. Jane sing ana sing lulut nek gilas kabeh. Oh, ono sing lulut. Ndak kan judin saiki akeh banget diborong. Ana ya 10 punjul ya. Ijah ya. Ana 11 wae 13. Ping cerantel loko ah. Ngluare ngendi, Pak? Jamus. Heh? Jamus wong endi? Mbliku.
warga keluar bligo Jawa. Urung ora Kak anu Pak. Aku ngarep tok gur nang kono wae entek sukete. Ning wedhus pira? 5. Angel lek golek selat suwe golek suket ya angel lek sing mangsa ketiga. Nek ora pengalaman ngadoh-ngadoh kosong. Nah, iki pinggir nganu kae ya akeh malah. Lah iya pinggir kalen-kalen gede. Bangsane Ancol Bligo kae akeh. Pinggir-pinggir Progo akeh. pinggir-pinggir kali Belang. Parang-parangan ya. Angger bengi rame kene Pak, bengi ngono rame. Oh. Tuh syuting aku YouTuber golek ngejar jam tayang ro. Jam tayangnya gak tahun pira to? Enggak. Ndak usah 100 jam, ngono kudune. Diliki. Terus Subscribe piro? 200. Leren pirang dina to, Pak? 2 dino. Wis 200 loro. Upload ana duwe video diupload nggo wek kuwi lho. Oh, agek 93 jam. Oh. 93 jam subscribe 200 kilo atau ketok to. Iki 93 jam. Subscribe 200 loro. Ketok to. Ya sabar dikira gampang. Karepe. Sedikit demi sedikit. Karepe. Lho 93 jam ya oke lho, Pak. Kono nonton YouTube sak jame wis matane ngasih beleken. Ha iki 93 jam wis. Nah ya. Ya ono sing iso kah ngono niki. 230 ngono. Upload-e Ngebut. Santayang. Terus meneh ana sing di video nek nggon yo ono nek kaya aku nek ora metu ya ora ono sing di video paling moli karo kutut. Video vlog ra ono. Membengi gaweke Wahyu YouTube yan pengen. Wahyu Pak Teguh pengen YouTube yan. Lah kok biyen ora gelem ora ket biyen aku meni ngono. Telat ya Gung, ora telat ngene. Ana sing luwih iso telat meneh. Aduh kepengin Pak Kasio. Lah iya. Ari ora Ari kan semangat ya ngono tek aku mau. Mbok tak paranane Ari nganu. Dhewe wis wingkan wis tak lebokke nomor rekening, Pak. Tapi verifikasi ini urung iso dek itu. Dadi kaya sing wingi lho saka Akmil lho tentarane Mas Samudra, Kian Santang lho. Kan njaluk tulung aku kata. Nah, terus nunggu PIN karo verifikasi bank. Hari garek nglebokke bank wis tak lebokke. Oh. Tapi BTN bange. Oh. Nah sing ana ngendi Pak bank BTN kuwi? Daerah kene. Ora patek maca. Bank tabungan negara. Anane BRI ya kene iki ya. Oke. BPD ro BRI nek BTN ngendi? Kantore lho Mas sing daerah Magelang. Iya. Aku ora hafal ya, BND. Endi ya? Sesuk nek sing iki ya maca. Mending BRI sesuk nek buka Pak nek wis nganu. Iya. Nek wis komplit ngene sampean jenengan. Iya. Ono ceritane lur. Dina wingi upload akeh aku. Ini membengi ngedur tekan jam 2, wingi tekan jam 3. Sejak Wahyu kae golek rong video ngliput Lombok ning Buli Bali Desa Wanurejo karo ning endi kuwi Jonalan. Tinggal. Iya, tinggal. Wes sithik wae wis 15 menit. Ya terima kasih untuk semuanya. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.